7 hari Sabtu di lapangan Desa Gadog, Kecamatan Bandung akan diadakan sebuah event, yaitu khusus Jawa tiba dari Kota Tulungagung dan Blitar Selatan. Dan hari Minggunya tanggal 12 bulan depan, yaitu jawara-jawara tiban dari Kota Trenggalek dan Kota Blitar. Sekali lagi, pada tanggal 27 dan 28 yang akan diadakan di tempat Degani Deling Paguyuban Tiban Joyo Kusumo, Mas Agus Wajoboyo dipun aturi rawuhipun wonten ing lapangan Desa Gadog, Kecamatan Bandung, Kabupaten. Yo, Mas Bobi dari Sabatar. Iki yo, Mas Bobi. Yo, dari Sabatar, Blitar. Yo, yo. Apa-apa Pak Dayo. Iki lho. Iki lho dadaku, iki lho dodomu. Yo, dijaga yo. Udan deras mendungi campur pedhut. Aku ngiyup ning kore pasar ngunut. Mlebu pasar jarine tuku trasi. Wis sedina tak enteni kok rampung. Tak leboni pasar wis katon sepi. Yo, di tengahne, di tengahne. Bakul bakul Rotok rono, rotok rono. Padha dikuti. Tak goleki neng lore pasar sapi. Lagune iki. Yo, lagu iki, lagu Kang Mas Budi dari Sabatar, Blitar Raya. Pacarku ilang neng lore pasar ngunut. Duwe pacar kok lunyu kaya welut. Neng lore pasar ngunut. Atiku saya remut. Apa pancen wis dadi jodohku? Aku pesen. Yuk, salaman Mas Bapak, matur suwun Bapak Ibu nggih. Ya, selamat datang kami maturkan kepada pihak kegiatan Macan Putih dari Kota Gebuk Kecamatan. Ada Pak Soji Sakwata Balo, aturaken wujud rawuh dan matur suwun dari kerawanipun sebagai grup payuban Taji Budaya Kang Masakan Sakwata Balo dari Kecamatan Kabupaten Malang rusak robo ngundang cilaka. Dipulai cucuk remuk ngendikane umuk isuwe mlupuk. Paribasan gerah bulu ngendikane coro kaya wong colo. Paningale abang mlulu kaya pita Kota Blitar. Loyo. Satu pojok manunggal. Yo, Kang Mas Joking. Suarane kaya bekat Mas Beluran. Guyungan Karo wong Tulungagung. Solai cingkrak-cingkrak. Ayo. Astane gampang ngeplak. Gondo warga warak ngedeni sing nyedak. Yo, ganti-ganti. Ing tembe urip muspro bondo donya musna raga Suraya. Yuswa ora bisa dawa. Najan isih muda sugih lara, suarane kok. Yo, basa Blurang, wong Galek Tulungagung. Untuk melestarikan kebudayaan kita, yaitu dari nenek moyang kita. Terima kasih tersebut sekali lagi. Gondo warso warak ngedeni sing nyedhak. Oh. Ing tembe urip ngamutro, bondo donya musna, raga Kang Mas Edo, Kang Mas Budi, untuk keamanan yaitu sebelah panggung yang sebelah barat, sebelah selatan panggung, tolong dibersihkan, Mas. Ya, untuk keamanan yang berada di panggung sebelah selatan, tolong mohon dikurangi yang di atas panggung karena panggungnya nanti bisa bos ambruk. Out, ha, autus, panggung itu sih dia. Ah, olahraga jantung sehat. Yang dari sebelah selatan.